paling ganteng ini siji. Ya, sinten niku? Pak Sudi. Dene sik tak tanggap sik. Iki tanggapan iki soalé. Iyalah. Mas samping ngene iki geni tak soalé. Oh, jiji Pak iki. Aku arep ngono nek aku ora ngawur ngene dosa. Mak ngawur iki. Cuk. Iku kan anu endok kayane. Apa iki? Ya, sik sedili. Wis garing. Ya, sing garing. Senenge sing teles-teles kok. Ya. Ayo prakanca ngawaruna rukune Islam yo iku limo sahadat loro rukun kasiji rukun kang siji sira kelawan ngaji ya binone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping apa poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lamun puasa Islam sudah
leren yen durung rusak bodohmu ojo leren yen durung rusak bodohmu. Rapopo guyon matane ana mangsane matan ana mangsane yang ngene iki nek kleru ya luput ngono. Siap, Brak. Ayo. Katur para pamriksa babile wonten ingkang nemokaken HP kesing ireng kawula suwun Nggih. bangsulaken wonten ing kadang panitia. Bila malih para kadang pamriksa babile wonten ingkang nemokaken HP kesing ireng kasuwun bangsulaken wonten ing kadang panitia. Semoga Yo, hadap maju gak? Ngono. Aku wis panik ya. Cok. Sika. Masih bersama Sakaman lagi. Ya ehwani ronce gambang wani nemu biar ku hilang ojo sira wenga miturut jawe pangeran. Ya Irfani ronce gambang wani nemu biar ku hilang ojo sira wenga miturut jawe pangeran. Monggo anggang segesa urip sirane ngadonya dan langsane ora kena semoyo. Ronce kembang wangi nemu biar gamilan ojo sira wenga miturut jawe pangeran. Ya ehwani ronce gambang wani nemu biar ku hilang ojo sira wenga miturut jawe pangeran. Monggo tinggal ingkang sekedo urip sira ning alam donya ora kena semoyo. Oke siap. Sik, duit nah iki Mas.
Sukses selalu buat Berlia Event Show. Iya. Oh toh, Oke. masuk toh. Oh sak jose muga-muga tambah lancar. Ngono ya, Bos? Iya, mulai marem. Istimewa. Wong ini beri. Luput ya, Bang. Jo, masuk kene. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamu alayka minal ambiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamun alaika ya minal amina ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamu alayka minal ambiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamu alayka minal ambiya ilahi. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamu alayka minal ambiya ilahi. Iya, wong salah ora gelem ngaku salah, suwe-suwe sapa ngesek betah. Privatku wis ngerti saknyatane, kowe salah golek manangmu dhewe. Tak tandur pari jebul tukule, malah suka teki. Tandur pari jebul tukule, malah suka Yo slot bengi slot gaya. Yo. Brondute yo brondute to. Semangat saya joget. Yo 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 tangannya di atas. Ya ya. Produk barang toyo beda ya. Hey, hey. Lo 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 lo. Lagi semangat yang Indonesia membangun segera, bangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Ayo loncat loncat. Goyang bersama. gotong royong makmur dan berencana, kuat sehat sentosa. Ayo loncat loncat. Bubar bubar. Wah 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 wah. Produte saka manunggal col. Allah Allah. So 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 so. Halo halo. Wah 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 goyangin terus bandingkan bandingkan Adalah lingkungan dan sekitarnya aman dan bahagia, keluarga berencana hidup jaya PKK. kamu peringkat tenang cowok.